Apa kira-kira wis santos balung wis kulit-kulitmu? Kowe nantang wong-wong Ngastina. Begawan Durna, rawuh neng kene arep apa? Wis aga. Kudu dadi pepalanging para prajurit saka ing pusar bumi yen perlu aku ing bakal mepalangi kekarepaning Prabu Renggarisura. Yen ngono kuwi mbelani karo wong Ngastina dasar para nyata. Oh, ladalah Begawan Durna, Begawan Durna. Ora nyono babar pisan yen kowe nadyan nganggo sandhangan ingkang sarwa putih, serbanmu putih, ketumu putih, nanging ora tulus tekan lahir batinmu nggonmu duwe jiwa suci. Kowe isih ngawula kelawan derajat pangkat, kowe isih ngawula kelawan bondo dunya. Ketitik kuwi disandangi apik karo Prabu Duryudana, kuwi disandangi becik, kowe dinehi bebungah, diwenehi kanugrahan ingkang tumpuk matumpuk-tumpuk. Ning kowe ora iso gondelan kelawan kabrahmananmu, kowe ora iso gondelan kelawan kapanditanmu. Ning kowe gondelan nggonmu nyuwita karo derajat pangkat lan bondo dunya. Bebasan kowe dikon ngalor-ngalor, kowe dikon ngidul-ngidul, nanging kowe ora ngerti yen to ingkang mbok tindakake mau nalisir saka anggrang-gring kautaman. Apa ya wis pantes pendhita Sukalima ingkang kondang monyor-monyor duwi pakarti sing kaya mengkono. Eman banget ku mandangi asmaning Begawan Durna ingkang pranyata ngebaki jagat, nang nyatane pendhita genthong umos, kowe pendhita merak kecancang. Kowe gelem ngegarake buntutmu katon nendah yen wis dipenehi pangan karo sing duwe. Pendhita model piye kowe, Begawan Durna? Bye.
Wah, dadang. Waduh, mati ya. Kilo muncul antar Cina gatut kocok pontol jo, jebul wong cablang dasar Purnyoto, sobo iki tepungi Raden Durmagati, Raden Durmagati dajal keponyoto, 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 ayo, wani ngoca Cina golong Cina wis kandel kulitmu wis atol atas balongmu, omong ora cetho, atas balongmu. Urasan dataku kian bebangal. Prabu Duryudana ora gelem mudhun saka dampar bedah negara Ngastina. Wah, kemewat kaya regem jimat. Kowe wani ndelat wesi lagi dilas kowe kepalat. Rasaku kian omong, ayo kowe apa aku sing tekaning pati? Piye? Kowe apa aku sing tekaning pati? Aku lha iso ngajal kalau kowe. Nek kulawa pancen kalahan, ning kalah kalau Pandhawa apa anak-anak Pandhawa. Nek kulawa mungsuh wong cablang, ora mungkin Pandhawa kalah. Sak bilangan Kurawa wis kalah. Mosok? Iya. Cek alon-alon, cangkemmu klebon kewan akeh banget. Ayo, kowe apa ayo mati dening aku. Panggawa tak ayo. Dari sampeyan paring dawuh kali Soto Kurawa nek mungsuhe Kurawa niku Pandhawa napa anak-anak Pandhawa dipesreke Kurawa kalah. Ning nek Kurawa mungsuh wong sabrang niku mesti menang. Ning nyatane Patih Naga Pertala ampuhe kegira-gira. Nadyan wujude kaya ngoten ning nyatane kula kalah. Mungsuh wong sabrang iki kowe kalah. Pangestunipun kawon. Kuse aku tak takon karo kowe. Terus saiki Kurawa iki menange mungsuh sapa coba? Pikiran. Kurawa iki menange arep mungsuh sapa? Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah, mungsuh wong sabrang kalah, mungsuh Panakawan kalah. Kowe coba ta pikiran. Iki nek nganti kowe kalah karo Naga Pertala, Ngastina bakale bedah, bedah mboten bedah kajenge. Wong nyatane kalah kok dipaksa. Mbok sampeyan jajal mriko. Mungsuh Naga Pertala ketoke Patih ora kondang ning nyatane digdaya. Tamani napa-napa mboten tumama kula nggawa tumbak kula tumbak dadane kemencang, mletik metu genine. Kula semanggaken. Eh, adalah. Kula nggih kawon Man, Surtayu ya kalah. Ih, mundur-mundur. Ih, istana kendel. Ora nggawa gaman mboten. Mboten betuk gaman mawon kalah apa menenggo gaman. Karto Marmo betuk gaman dicudake dadane Naga Pertala mboten nemu kok kula kan nggo gaman aneh-aneh ngebot-boti.
kalah dur. Kaya biasane kalah. Rang mungsu naga peltala. Orang gawa gaman. Gawa gaman ya kalah katomalmu gawa gaman tumbae didodoke tumbae naga peltala we. Ora apa-apa kok man. Napa meneh kula? Ngeto gaman malah kabotan saut gamane kepluk kecilah kula malah modal. Kowe kadang noto mongko kondang kalah karo wong sabrang nek cara aku kok izin. Kula kok biasa. Kalah karo wong niku biasa, wong jeneng wong pelang niku lolo. Lolo piye? Lolo petungane menang napa kalah? Adan nek sing ampuh ya bakal menang, sing kalah ampuh bakal kalah pun ngoten mawon. Berarti Kurawa kalah ampuh kalau naga peltala. Wis ngoten mawon hitungane. Nek kowe kalah ngestina beda, mengke dijahitke. Jahitke dengkulmu mlocot. Kuwi negara kok dijahitke. Ajeng beda ya mung coba longo, ulah ya mung coba longo jenenge kula niku mung nunut ngiyup. Nunut ngiyup Koko Prabu Duryudana. Nek Koko Prabu Duryudana kalah kalau naga peltala, kalah kalau napa jenenge latune naga peltala jenis apa? Rengganisuna. Lah, Lengganisuna ya wis berarti takdir. Sudah menentukan nek Kurawa kudu bedah dina niki Kurawa lunga ngestina dilenggani lenggani jula pun ngoten mawon gawe lepot bangeten le mikil man lumangsaku kok saya suwe saya ada tambah pekok ta Kurawa ora ana nutane babar blas sapa sing arep maju. Wantak, wantak. Citraksi. Gaman. Maju, Pak. Mumung suwe. Patih naga pertala saka pusar bumi. Guguk, guguk. Guguke sapa? Guguk, guguk arepe dhewe maksude. Oh. Amo susu Surabrata, jejejaya mratawan. Mamang Sriya. Naga pertala konangan kula-kula jejejer-jer kuandare, Wan. Ya, sing ati-ati ya. Sopo iki? Lha kok gede banget. Sosok sapa kowe? Togon karo aku Rengganisura. Rengganis. Renggani. Oh, tata kira Dewi Rengganis. Ku kuwi penyanyi campursari. Ora urusan. Aku Rengganisura. Rengganisura dasar Wuranyata. Mau susu Surabrata, jaya merata imbang yang podo-podo iki hahaha Haryo Citraksi kakadangi noto Prabu Duryudana kakadangi Taruna klebu soto Kurawa dasar kepalanya lah merene arep ngopo loh ngelabrak kowe ngajar kowe. Wani aku sing tak wedeni apamu. Monggo sak ngertiku Raden Citraksi kuwi nek perang ora tau menang. Wah, berarti kowe kerep ndelok wayang kowe. Sak ngertine kabare kaya ngono. Ya apa ora? Nenek-nenek musuh Pandhawa apa anak-anak Pandhawa pancen aku ora tau menang. Apa kira-kira mungsuh aku iso menang? Sing dadi nyatane. Oya kandhani. Ya. Kowe nek mungsuh aku iso menang kowe. Kowe tegese mateni wayang. Loh. Kok mateni wayang? Pergelaran wayang kulit ora ana sing seneng. Mergane Citraksi menang. Wong semene iki sing dorawuh bali kabeh. Ana sing ngarani dalange goblok mergo Citraksi kok menang karo buta. Masa? Iya. Nek kowe kalah kabeh semene iki do seneng mergo piyai semene iki ngarep-arep Citraksi kalah. Mula nek nganti kowe menang
Kowe padha karo mateni wayang sing dijereng iki ora ana wong nganggo ming tumumpuk ning kotak. Ora ana wong seneng. Kowe mateni kanca-kancamu. Kowe mateni pementasane kanca-kancamu. Iki kok rada modern iki. Nenek-nenek aku kalah. Tegese kowe gawe seneng wong akeh. Nek kowe gawe seneng wong akeh, akeh wong seneng padha nonton wayang. Tegese wayang tetep urip. Wayang tetep langgeng. Lho, nenek ngono becike aku tak bali wae kalah. Ning sing penting wayang tetep eksis. Yo, pancen ngono. Oke. Selamat berjuang. Gegembor negara Ngastina. Yo. Aku tak mulai. Sing hati-hati ya, saya bocah. Kowe sipon. Menang mbok kalah, apike kalah. Lho. Kok apike kalah piye to? Ku kula kandhani, Man. Heeh. Mau kula mboten ketemu karo Naga Pertala. Terus ketemu karo Rengganisura. Lho, malah ratune. Ratune? Wujute bu-bu-bu-bu. Bu-bubul anu buta sak-sak gunung anakan. Weh. Terus muni piye? Ngeten iki. Citraksi, nenek kowe perang karo aku, nek menang kowe, wong semene iki getun kabeh. Mergo wong semene iki padha nonton ki wis ngerti nek Citraksi bakal kalah. Nek Citraksi menang, wong semene iki getun kabeh. Gedhe-gedhene do ora seneng karo wayang, tur mesti do ngobloke dalange. Dalange pekok, dalange petuk, Citraksi kok menang. Iki mboten? Eh. Ha ora. Nek kula kalah, piyai semanten iki seneng kabeh. Nek nganti kula menang, do ora seneng karo wayang. Wayang semanten iki mung tumumpuk ning jero kotak, ora ana wong nanggap wayang. Padha karo kula mateni rejekine wayang semanten iki. Paham to? Seng. Wis. Aku ki ngrungokke. Lha kok mendelik matane? Matamu iki. Karo wong tuwa kok matak-matake ora. Dong mboten? Dong. Mulane kula mbangane kula mengki menang. Ning mateni rezekine wong pirang-pirang luwung kula kalah ning tetep mayang niku Jayeng Bawana. Ya. Mula kula ngekeki semangat karo Rengganisura. Selamat berjuang. Bunuh semua Kurawa. Lha kowe iki Kurawa apa udu? Lha ya Kurawa. Atane kok ya melu dipateni. Ning sing penting mayang tetep eksis. Eh ora guneman cit. Ndak malah suntik aku. Mundur-mundur. Percaya mboten? Percaya, percaya. Kakak kandhani ngayal sampean. Wong niku didelok apike, Man. Go golek apike, aja mung gunggung butuhe dhewe. Nang. Ning butuhe wong akeh. Lah iya. Wis, kana golek anggon ngiyup kana. Wis, mumpung grimis, muga-muga kesambar mledhek ndase. Nene niku jenenge ndut-ndutake wis. Ora usah diterus-teruske. Aku ki selak wegah. Nyawang karo kahananmu lah kok malah diterus-teruske engko arepe dhewe. Kakang Penembahan Duna. Oh, ora terus minggah Dewate kula tantangane wong-wong bocor bubar. Turnaino panalingan alur majaring ratri linenggak jangganiro kapisanan aneng prang proto yuto ong ing ong lo iki siapa iki? Yen gue takon karo aku Prabu Rengganisura. Prabu Rengganisura? Dasar poro nyoto. Yen ngono kowe ngutusan karo Pati Naga Pertala.
supaya bakal semedya bedah negara Ngastina. Dasar para nyata. Oh, nggugu karepe dhewe. Apa kira-kira wis santos bareng wis mulet kulitmu? Kowe nantang wong-wong Ngastina. Begawan Durna, rawuh neng kene arep apa? Wis agoh. Kudu dadi pepalanging para prajurit saka ing pusar bumi yen perlu aku ing bakal mepalangi kekarepaning Prabu Renggarisura. Yen ngono kuwi mbelani karo wong Ngastina dasar para nyata. Oh, ladalah Begawan Durna, Begawan Durna. Ora nyono babar pisan yen kowe nadyan nganggo sandhangan ingkang sarwa putih, serbanmu putih, ketumu putih, nanging ora tulus tekan lahir batinmu nggonmu duwe jiwa suci. Kowe isih ngawula kelawan derajat pangkat, kowe isih ngawula kelawan bondo dunya. Ketitik kuwi disandangi apik karo Prabu Duryudana, kuwi disandangi becik, kowe dinehi bebungah, diwenehi kanugrahan ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Ning kowe ora iso gundelan kelawan kabrahmananmu, kowe ora iso gundelan kelawan kapanditanmu. Ning kowe gundelan nggonmu nyuwita karo derajat pangkat lan bondo dunya. Bebasan kowe dikon ngalor-ngalor, kowe dikon ngidul-ngidul, nanging kowe ora ngerti yen to ingkang mbok tindakake mau nalisir saka anggrang-gring kautaman. Apa ya wis pantes pendhita Sukalima ingkang kondang monyor-monyor duwi pakarti sing kaya mengkono. Eman banget ku mandangi asmaning Begawan Durna ingkang pranyata ngebaki jagat, nang nyatane pendhita genthong umos, kowe pendhita merak kecancang, kowe gelem negarake buntutmu katon endah yen wis dipenehi pangan karo sing duwe. Pendhita model piye kowe Begawan Durna? Sapeng karno mawinges-winges katon le nandeping Trisula. Oh, Netra Markata le kabaranang. Oh, Nalendra Yaksa sapa? Bakon karo aku Prabu Rengganisura. Oh, latah. Kowe nata ing pusar bumi dasar para nyata. Aku Nalendra ing pusar bumi Prabu Rengganisura. Kowe sapa Prabu Karna? Waduh. Ngongasake kaprawiran kowe mamerake kelantapan ing panggraitamu, kowe iso nyebut kawan asmaku. Kowe ratu ingkang kondang kalugengrat. Mula saiki ora usah dadak kakehan gunem sing tanpa guna. Praptamu neng papan gene wigatine apa? Mastute marang dawuh nate Ngastina Prabu Duryudana sarta aku ing kemu sinambiran pakaran minangka dadi senopati ning negara Ngastina. Sapa ingkang bakal nyamah asmaning Kyai Prabu? Sapa ingkang gedene bakal jongkeng kawibawaning nata ing Ngastina? Ajange menyang dadane Narpati Basukarna. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati ana ing papan kene Renggarisura? Prabu Karna, sing gedhe pangapuramu. Yen to sadurunge aku ngladeni kelawan kadigdayaning Nalendra Ngawangga, sithik aku tak matur karo sampeyan. Sekawit Begawan Durna wis tak lokke. Saiki Nalendra Ngawangga ingkang kudu tak dunungke. Apa kira-kira nggonmu mbelani karo Ratu Ngastina mau wis bener? Apa wis bener tumrap kowe? Bener tumrap ing wong akeh lan bener tumrap ing sing gawe urip. Mula kakepe tu kon nganggo nalar sing ganep. Apa wis pantes Narpati Basukarna kuwi kasetyane iso dituku nganggo derajat pangkat, iso dituku nganggo bondo dunya? Terus saya aku tak takon karo kowe, oleh-olehmu apa? Kowe dipunjung apa karo Ratu Ngastina?
teko kowe wani ngudhokake marang pati uripmu kanggo Nalindring Ngastina lan Ngertia Narpati Basukarna. Yen ora karo kowe, pewadiku iki ora bakal tak buka. Nggonku wani bakal bedah negara Ngastina sejatine mung kepengin jejegake barang sing bingkong, benerke barang sing luput. Ratu Ngastina kae lungguh dampar ke prabune Ngastina kuwi kleru. Kuwi salah. Mergo Ngastina kuwi dudu darbe ing Nalindra Prabu Duryudana. Nanging sing kagungan para Pandhawa, niatku bedah negara Ngastina, nglengserke Ratu Ngastina. Iki mengko dianggep becik dening Pandhawa, ya monggo, ora ya ora apa-apa. Ning sing wigati aku wis benerke barang sing kleru. Ya kuwi Nalindra Ngastina ingkang lungguh ke prabon negara Ngastina. Kuwi dudu sarta ora bener tumraping sapa wae. Mula yen kowe ngewangi Ratu Ngastina, aku ora apa-apa, Prabu Karna. Yen perlu aku ayun-ayunan ayudha karo kowe, aku ora bakal wegah. Ning apa kira-kira nggonmu ngewangi Ratu Ngastina iki mau? Tumrap kowe wis bener, tumrap kowe wis bener. Bener tumrap kowe nanging durung karuan bener tumrap wong akeh. Mergo saking para kawula negara Ngastina kene padha ngarep-arep Ngastina kuwi bali marang panguwasaning para Pandhawa. Ngastina kuwi bali ana ing panguwasaning Pandhawa 5 ingkang duwe hak kewajiban wutuh tumraping negara Ngastina. Dene kuwi yen maju ning pabaratan bilani Prabu Duryudana, apa rumangsamu ora ana sing padha nyacat karo Prabu Karna? Apa rumangsamu ora ana sing padha ngrasani karo Prabu Karna? Ing atase kowe tunggal wadah karo Pandhawa. Aku wong liyan gebrayan sing bakal jejegake barang sing bener tuh maraping para Pandhawa. Malah mbok pateni apa rumangsamu kaya ngono kuwi lakon wis bener. Wis bener Narpati Basukarna. Naga Pertala. Mugi dadosna ing kawuningan sinuwun. Nalika semanten kula ayun-ayunan kalih para prajurit negari Ngastina, kula nyumurupi pelajaripun Alindra Ngastina Prabu Duryudana medal alun-alun pepengkeran. Melajar mawi titian duwi panggung geblas manjing wonten ing wana. Wah, ladal. Jire getih wedi mati. Ora sembodo karo ucape nganti kaya gluduk swaraning Prabu Duryudana. Ning nyatane ora tekan wani ayun-ayunan karo Rengganisra wis tinggal glanggang colong playu mlebu ngalas. Naga Pertala wonten dawuh, yen Duryudana mlayu wae ora apa-apa, sengkuni cantekelen aturna ning ngarepaning Rengganisra. Niki ngestaken dawuh sinuwun. Nyuwun gesang sinuwun. Kula nyuwun gesang. Kula ngertos kula badhe kapidana dening sinuwun Rengganisra. Prajurit Ngastina sampun sami kepelajar Kurawa pados papan pendelikan. Sinuwun Ngastina mlajar manjing wana. Lajeng kula dipun cepeng dening Patih Naga Pertala kepareng kula cumadeng dawuh. Sengguni. Wonten dawuh. Kowe jujur karo aku. Inggih. Dampar sing dilenggahi Prabu Duryudana kae dampar tiron. Panjen wujute dampar gading nanging kae dudu dampar sejatine. Wondene dampar ingkang sejati mapan ana ing pagedongan pusaka, ya apa ora? Inggih. Sebab apa? Karena nata Ngastina menika mboten kapanjingan wahyu ning ratu, mila mboten kiat lenggah dampar Ngastina. Saya tak takon karo kowe. Apa ana piyayi Ngastina gedene pandhita nujum sing ngerti lan awas paningale sapa ingkang pantes lantrep lungguh dampar ke prabune Ngastina?
Nuwun sewu menawi jalma wantah mboten wonten. Nanging Astina menika kagungan pusaka wujud dwipangga ingkang mapan wonten ing Wantilan nami Kiai Antisura. Kiai Antisura inggih wujude gajah. Inggih gajah menika ingkang ngertos sinten tiyang tuwin jalma ingkang kiyat lenggah dampar keprabuning Astina. Suwan. Wonten dawuh. Ayo aku derekno manjing ana ing Wantilan. Kiai Antisura menyawang karo Prabu Rengganisura kira-kira aku pantes lan kuat apa ora lungguh dampar ke prabune Ngastina. Menawi mboten kiyat aku bakal ngenteni sapa wonge sing kuat lungguh dampar ke prabune Ngastina lan aku ora bakal ngangah-angah ngejeki negara Ngastina. Mekaten sinuwun. Yo. Menawi kula mekaten namung kula ndederek namung kuatos sing manah kula menawi Kiai Antisura menika mangke lajeng badal Wantilan. Sinten ingkang badhe saged ngrangkani dhateng Kiai Antisura bab perkara kuwi ora usah dadak kuwatir. Yen ana bobol barate nglakon Rengganisura sing tanggung jawab. Monggo kula dherekaken sinuwun. Napa pertolo. Monggo sinuwun kula dherekaken. Kurdos Roma banggah wagut wagut kati nyomawuk yat iro wang-wang om opo iki gajah ingkang aran Kiai Antisura inggih kasinggihan mekaten sinuwun Rengganisura badhe sengguni kula wonten dawuh. Moro kowe ingkang kulino lawan Kiai Antisura maturo marang gajah pusaka supaya nyawang kelawan kahanane Rengganisura aku kuat lan pantes apa ora lungguh dampar ke prabune Ngastina. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya sinumaya winaya ing asepi Hong kocap kacarito nalika semanten sigra nyasmitani kelawan Kiai Antisura sang rekyong pati Haryo Sengguni parandining sak mangke kendel sawetawis Kiai Antisura sigra mulat mas paosaken sang Prabu Rengganisura dadak sakoleng mangke kumrincing ponang rante obah ponang suku saya banter obahing suku Kiai Antisura rante dan sendal pedot mancing wono Kiai Antisura kaget terkena pati Haryo Sengguni wau. Sinuwun, yo ora usah dadak kowe matur. Aku wis tanggap karo kahanan iki Kiai Antisura.
jebul tinemune aku ra kanggonan wahyu ning ratu. Lan ora sak trepe yen aku lungguh dampar. Mula aku sekawit wis ngandhake yen to niatku bakal jejeke barang sing bingkong benerke sing luput. Aku bakal nunggu negara Ngastina sakundure Kyai Anti Sura Pusaka Ngastina. Sapa ingkang diberto sarta digendong dening Kyai Anti Sura? Ya kuwi ingkang tak anggap ratu gustiku Patih Sengkuni. Nengistaken dawuh monggo kula dherekaken manjing telenge kedaton sinuwun. Hinggang garing parang gumiwang tlatah sabrang sinten ing lenggah madaning perut sing parang gumiwang menika to warnane nalindra muda ingkang jejuluk Sang Nata Prabu Minangkudha. Nalindra sugih bondo bandu tur dasare isih Joko wis lenggah nongko dadi makutaning bangsa ing parang gumiwang. Prisa juga lenggah madaning dampar tanana wadyabala punggawa nayaka ingkang pareng nyaket lenggahing Sang Nata kejawi ingkang rayi nenggih ingkang pewangi Sang Dewi Penatas. Sawetawis kekalih sapet jagung datan mubah datan musik miwah datan wonten wiyos sing mangandika data sakuling mangke kapireng pangandikaning Sang Nata Prabu Minangkudha andhang ingkang raya mecah swasana dados gerakan Sang Dewi Penatas kumangkon jeneng pangandika ing dering kababaring lisan. Aku kami sing sing
irem irem on kembang popong terate bang rerayungan lunga lengkung tumalo ora mambat wit yan wis semukang mawur raras jagat masisane ngubathara wayah Bathara jagat menatas dawuh mopo Kakang Kakang Prabu Minangkudu Uswatara sak pejagung nanging ora ana wiya sing ngaturmu kelawan pun Kakang pangandikaning pun Kakang yang tinampa sira yayi kadangku yayi Dewi Penatas Maracabata matura marang aku apa to sababe dene katon rengu pasuryaning Siadi ora kaya adat sabene yen pancen darbe panjaluk matura sira yayi darbe panjaluk apa yen duwe pamutah matura sira yayi darbe pamutah apa pun Kakang lawan Siadi kuwi ingkang renggani praja ing Parang Gumiwang ya mung pun Kakang lan Siadi mongko pun Kakang durung kagungan garwa mula ora aneh ora ana ingkang cinaket dening pilengganing pun Kakang coba mung sira yayi Dewi Penatas batobat obat Kakang Minangkudu yayi Dewi piye sejatine aku ora duwe panjaluk apa-apa cernyatane ora kowe ingkang ngayom marang panjenenganing Kakang Minangkudu wis ora kekurangan samu barang wae apa-apa sarwa kecukupan apa-apa sarwana jeraku kadang nata mestine kaya mengkono nanging kok ora kaya adat sabene pasuryaning Siadi beda beda lawan ing wis kelakon setemene nggonku menggalih kelawan pasumpenan Kakang lho Siadi nyumpena iya pancen mengkono wontene sumena mau iso tak arani wujuding pangimpen ya iso nanging tak arani wujuding sasmitaning dewa ya iso jalaran nalika aku guragapan saka nggonku nendra satemene aku isih krasa lamun sejatine aku ora manjing ana ing alaming pangimpen kosek to sira yayi nyumpen apa nalika semono aku nampa sasmitaning Jawata Kakang yen to Jawata bakal matedhake kanugrahan nanging jebul wujuding kanugrahan mau ora wujud wahyu utawa wujud kanugrahan enging tinampa dening para satriya utawa nalindra babar pisan ora nanging kanugrahan mau manjing ana ing telenging utawa ana ing jiwaning manuk Kakang kosek apa mempring ngatasi kanugrahan kok mapan ana ing jiwa ragane manuk kuwi werdine piye mergo nalika semana dawing Jawata cetha tak tampa lamun aku bisa ngupaya ya kuwi ingkang winasten peksi antap wulan peksi kuwi wujuding peksi kadewatan yen to aku bisa mangan jeroaning peksi ing mengkono aku bakal pinardawa kamulyane bakal dadi baboning nalindra ing mbakan matedhake para nalindra nalindra ing swa Jawa Kakang wiwit dina samengko kuwi tumule atiku ora jenjem atiku ora tentrem gegawangan monggo aku pengin ngupaya menyang ing dunung ing peksi antat wulan mau Kakang Minangkudu kagatri sang kapirangu rinangkul kinembit kembit dosang regnaning bawono oh
penatas ana dawuh apa? Ora. Kowe iki jan-jane crita apa nyemoni aku? Batobat, tobat. Panjenengan dangu karo aku bareng aku prasaja kok malah kaya ngono piye sing pangandikane Kakang Minangkudha? Mergo apa ingkang mbok lakoni mau tan prabeda kaya ingkang wis tak tampa sasmitaning dewa. Aku uga nampa sasmitaning Jawata. Prabu Minangkudha bakal pinardawa kamulyane nurunake sejarah Nalindra. Yen to aku keduga ngupaya menyang endi dununging peksian takulan. Sarta aku dikeparengake ndahar sirahing peksi ing mengkono bakal pinardawa kamulyanku. Lah kok dadi kowe crita babakan peksian takulan? Kowe nyemoni aku. Niatmu pancen kowe tok-tok ora ngerti ning sejatine kowe mung kepengin batang marang gegebenganing penggalingipun Kakang. Batu-batu aja duka sike to Kakang, aja duka dhisik. Sejatine aku pancen kaya mengkono kuwi Kakang. Aku nglakoni lakon kaya sing mbok kendhikake ya mung bedane yen penatas supaya mangan jeroaning peksian tatwulan yen Kakang Minangkudha supaya ndahar sirahing peksian tatwulan kuwi beda lho Kakang, kuwi beda aja mbok padha kowe yen ngono siadran pun Kakang wis entuk sasmitaning dewa ya iki. Paisaning Bathara wayah turun jagat penatas kanthi kaya mengkono kanugrahan mau ora bakal kliya, tegese ora bakal tiba ana ing tanganing wong liya. Upama pun Kakang bisa nggayuh peksian tatwulan, pun Kakang mung butuhake sirahing peksian tatwulan bakal ndak dahar dadi sarana wahyu kanalendran manjing ana ngangganing pun Kakang. Semono uga yen to aku bisa nemokake peksian tatwulan, aku mung kudu mangan jeroaning peksian tatwulan Kakang. Yen mancen kaya mengkono saiki ngene, ora usah dadak dipikir sing abot sarta dipetung sing jlimet. Ayo, kowe mlaku mengidul parane, aku tak mlaku mengalur parane. Sopo sing entuk peksian tatwulan, yen aku ingkang entuk mengko sirahe aku ingkang bakal dahar. Dene jeroane bakal tak paringake marang sira yayi. Semono goyen siade ingkang entuk peksian tatwulan. Siadi tak keparangake dahar jeruaning manuk antatwulan sinae pasrah nolan pun Kakang. Batobat, tobat. Banjur budale besok kapan sesok ngenteni apa dina iki uga ditinggal negoring paranggumi bang. Monggo Kakang tak derekake sewang-sewangan laku yayi penatas. Sang dia
utama nalindra muda anak kungger, anak kucah bagus, anak lanangan indito, bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Puja dewa. Kulonten paring dawuh Kanjeng Ibu. Apa dene pujangkara? Kulonten paring dawuh Kanjeng Ibu. Sing ati-ati nggonmu srawung kelawan kanca-kanca sabarakanmu yongger. Mergo ana tetembungan saapik-apike wong lamun kleru nggone manjing pasrawungan sing disrawungi wong ala mesti bakal kelepetan marang alane. Nanging semono uga saalalaning wong yen tanggane milih srawung karo wong becik mesti ora ketang sithik kelepetan kabecikan. Neninggi Kanjeng Ibu, estunipun anggen kula tansah kisah saking padusunan dadapan menika mboten kok nuruti dhateng kremenan pribadi kula lan Yayi Pujangkara. Namung estunipun kula necep ngelmunipun pandhita ing Arga Peni ingkang peparep Begawan Padmanamurti. Gurumu Begawan Padmanamurti kasinggihan mekaten necep ngelmu ingkang migunani tumrapipun gesangipun ingkang putra pun Puja Dewa kelawan Yayi Pujangkara lan mugi dadosna ing kawuningan kurna tabri sarta anggen kula tansah mastuti dawuhipun Kanjeng Bapa Pramban Padmanamurti. Dinten sak mangke kula pinaringan bebingah wujute apa ngger? Wujudipun inggih menika peksi ingkang nami peksi Antatwulan. Ngendak ngendikanipun Kanjeng Bapa Pramban Padmanamurti nadyan menika peksi nanging sanes peksi sabainipun. Peksi sak mangke sampun kadhawuhan supados ingkang putra pun Puja Dewa andahar mestakaning peksi saha kadang kula Yayi Puja Pujangkara menika kadhawuhan supados inggih menika nedha dhateng jeroaning peksi ingkang sak mangke badhe pinardawa kamulyanipun ingkang putra pun Puja Dewa lan Pujangkara. Kula ingkang saking menika Kanjeng Ibu, anggen kula wangsul wonten ing dusun dadapan menika namung badhe titip peksi ingkang nami peksi Antatwulan. Mugi keparengan jagi paduka Kanjeng Ibu sampun ngantos kawanguran dening sinten kemawon krana dinten menika kula katimbalan dening Bapa Pramban Padmanamurti Kanjeng Ibu. Wanudya yutama ngambar arum ngambar arum sang kusuma ing hong. Yen to pancen kaya mengkono gandeng kuwi paringane guru mungger endi wujuding peksi Antatwulan bakal ndak jaga bakal tak lebokake ana ing kurungan sarta aja nganti ana ingkang weruh wujuding peksi Antatwulan yen to pancen kuwi dadi sarana tumuruning kanugrahan tumrap sira atmajaku sakloron. Kula aturi nampi budhe dasiyem. Piye enggal kula aturi nderek njagi peksi Antatwulan. Wis aja kuwatir nek ming perkara manuk wingko pasrahno karo aku. Aku nek ming kon jaga manuk we pintere ora jamak-jamak engko tak brangusi ndak galake ora jamak. Inggih. Nah ingatan monggo peksi Antatwulan kula aturi nampi kula nyuwun pamit bidal dateng pertapan Arga Peni. Surti ting ati-ati ya kulup aja nganti kaya bocah cilik. Inggih Kanjeng Ibu. Mas
Nalendra Mekmarwa sing sang Mangjat Kurda. Mangjat Kurda kata kaping risok sang Pinarwasa. Kirika sang Pinarwasa. Nuwun amit pasang Kalimantabe tinebina ing Iladuni. Menawi mboten klintu nitik busananipun menika satunggiling priyagung ingkang mlebet wonten ing wisma kula wonten ing sudung kula ing dusun Dadapan. Iki sapa? Menawi paduka ndangu kaliyan kula nami kula Penemban Sambega, Mban Sambega asinggihan mekaten. Sing buri kula Mbak Yune dasiyem nami kula. Sing gedhe lemu kula Dalijo. Kok lanang to? Semen sae duwe-duwe. Ya wis. Ngayal kowe kandhane ora. Kowe ya adine iki kasinggihan mekaten. Eh lah ta. Lah kok sik Sambega wonten dawuh panjenengan sinten ditepungake ora usah kaget. Aku pancen priyagung Nalendra Muda saka negaring Paranggumiwang jejuluk Prabu Minangkudha. Aduh sinuwun. Ingatasipun Nalendra kok kersa manjing utawi lenggah wonten ing sudung kula. Wis ora usah dadak kowe werna-werna. Anggep bae aku dayoh lumrah ana ing Bali Wismamu. Nanging panjenengan Nalendra ora apa-apa, ora apa-apa. Kenge menapa paduka kersa rawuh wonten ing sudung kula mongko tepang inggih dereng. Sambega wonten dawuh. Nggonku wani mlebu ning Bali Wismamu iki merga aku kok kaya seneng nyawangi ngon-ngon sing tok papanake ning pepungkuran. Wujuding manuk ocehe ora, selama ing manuk oceh-ocehan. Nanging banget endah yen to dirungokake, aku tak takon kae manuke sapa. Menika manukipun anak kula pun puja dewa. Lho, dudu manuke bojomu to? Aneh. Manuke bojonipun Sambega menika sampun KO. Lho. Tegese sampun pejah. Lho, kok mati? Inggih sampun pecah sampun mboten wonten adhi kula Sambega menika randha. Wo! Randha to? Nggih. Ati-ati lho, Dik. Randha enom ki godane akeh. Neng nganti kowe mengko kuwi engko kepilut karo iki ya ratu ya enom ya bagus mongko Nalendra. Mula kudu sing tetep takut-takut atine. Aja nganti goyah. Lah iya. Nek nganti goyah ngrekoso Sambega. Ku wonten paring dawuh, kowe tak kandhani ya, iki jujur saka atiku, ora tak gawe-gawe. Kowe kena percaya kena ora. Apa to sababe nganti tekan semene aku kuwi ora nglakoni palakrama mergo wong wadon sak negaraku kuwi ora ana sing nuju prana ning atine Minangkudha. Ning elok, elok jebul. Bener ngendikaning para kaki-kaki, bener ngendikaning para sepuh yen to tresna kuwi uruping jiwa sing suci. Tresna kuwi ora iso dituku, tresna kuwi ora iso dikarepake, tresna kuwi tekane dadakan. Contone bareng aku tekan sudungmu iki, tekan omahmu iki aku nyawang karo kowe. Lah kok ana rasa seneng ning atiku? Ana rasa jenak yen to aku sak pejagung karo kowe. Apa iki? Ingkang diarani tukuling rasa tresna ya ngono apa piye? Ngati-ati. Aku wis tertipu dua kali. Karo wong lanang kaya ngene ngandake tresna karo aku bareng wis jeru. Terus ditinggal. Mula kudu ngati-ati lho, Cik. Iya, Mbak Yu. Sing tetek tangguh tanggon. Menapa sampun paduka ngendikaken menika menapa saestu Sambega wonten maring ngadhawuh ratu kuwi nek ngendika ora wola-wali ratu ki nek ngendika kaya Wikresna temaming drancang seta ora kena lumebek mula apa sing tak ngendikake iki pancen kepara nyata
kuwi lair saka jroning atiku sing jero. Inggih. Piye? Aku ora gagas kowe iku wis dadi rondo utawa kowe iki isih kenya, isih prawan, aku ora mikir. Wong sing jeneng tresna kuwi ora nyawang. Kowe kuwi rondo apa ora? Ora tak sawang sing baku tresna kuwi gegarane siji seneng, loro kenceng ing ati. Kuwi tumrap aku wis minangka dadi patokan sing kuku Bagong ngene wong bakal mbangun bebrayan. Inggih. Mula saiki sadurunge kedawa-dawa ngrembug babakan peksi antat wulan mau, aku tak tanten karo kowe, upama kowe tak pek bojo kowe gelem ora? Piye, Mbak Yu? Aja. Aja wis ta. Tulung tawakno wae aku. Sampeyan dadi yo rujah raja iki Mbak Yumu. Aja kowe. Ning sing dikersake kula Mbak Yu. Eh ya wis ngono aku ngandan-ngandanane ngaya. Dasyem lawanten Jawa. Coba kowe saiki metu njaba kono, nggih. Iki ana dhuwit 500.000 golekno ses. Oh nggih, nggih. Filter napa kretek? Nek nom-noman kaya aku ki ra ya sing ana gabuse. Oh arek ngaten. Mangkaton ning negara Pancawati. Oh. Aduh tenan iki. Dadak numpak kapal. Dari Jo. Mboten dawuh. Tukokno apa jenenge kuwi? Daharan sing cilik-cilikan ya. Nggih, yes, tak kedhok. Iki ana dhuwit 700. Lah ra kater. Ujuane sisan, sisan. Teh. Manis lho. Manis. Kedhel. Kenthel. Tuku aku kuwi ora seneng teh yen ora gawean negara ing Ngalengka diraja iki. Ben tekan kono klethak buta. Wis ben. Kersanipun kados pundi? Piye? Gandeng Mbak Yu kula kekalih sampun mboten wonten, kula badhe matur nanging mboten wonten ing mriki. Nendi? Ngono bakal matur ayo, tak turuti karepamu. Sambego, monggo sinuwun. Jomu le mati wis pirang taun to? Sampun wonten gangsal warsa. Wo memper. Memper. Ya wis memper nek 5 taun wis memper lah. Kowe iki kok olahmu iki lho. Inggih nyuwun pangapunten sinuwun. Wis. Aku wis percaya marang katresnanmu. Mulai panjenengan sampun pitados, ya mung aku njaluk bukti siji meneh. Buktini pun menopo. Sambigo. Niatku ora kok kepengin blengket marang atimu dadi siji kelawan rasaku men ketekan penjangkaku ora. Nanging mbok menawa wis dadi kepercayane Hyang Mahanasa. Kowe dadi jodho dhaupe ing Minangkudu. Tak lakoni najan aku kudu duwe bojo randha ora apa-apa. Ora apa-apa. Ning aku njaluk kasetyaning atimu. Kowe kira-kira setya karo aku apa ora? Dumugi ning delan mangke kula mboten saged pisah kan panjenengan. Yen pancen kaya ngono kang dadi ucapmu, aku njaluk manuk antat mulan kelanganane anakmu Pujadewa lan Pujangkara kae blen. Tumuli olan, olan manut kelawan apa kang dadi krenteking ciptamu wigatine. Siraing peksi antat mulan kae aku yang bakal dahar ban sambeko. Thank you.
dados pun janjian kula badhe nglampahi. Jer menika kelangananipun anak kula lan sampun wanti-wanti. Peksi menika mboten kenging dipun menapak-menapakaken lan mboten kenging dipun suwun dhateng sinten-sinten kosek to. Wong sing njaluk aku kok. Wong aku kira calon bapakne anak-anakmu to ya arep anak-anakmu wis gedhe kae sesuk nek kowe rabi karo aku ora mesthine anak-anakmu tok tepungke karo aku. Lan aku diaku karo bapakne. Aku diaku bapakne anak-anakmu. Lan anak-anakmu bakal tak tresnani lahir tekaning batinku kaya dene anakku dhewe, kaya tetes sing banyuku dhewe. Inggih. Sago ya. Mangke menawi anak kula tumunten gelo. Manaipun lajeng gelo kalian kula ora, mengko aku sing bakal ngeneng-nengi penangisi anak-anakmu. Menawi tetelo mekaten kula ngestokaken dawuh, mengko apa akokake yen to manuke mabur sarta ucul saka kurungan ora wis rampung to? Inggih. Ngestokaken dawuh. Tenan ya Sambiga. Inggih. Lajeng paduka sinuwun badhe tindak dhateng pundi? Supaya saya tumanjem tumibaning kanugrahan ana ing rasaku sarta ana ing lahir batinku mengko aku nyuwun pamit aku tak siram jamas Dewasraya pitung sendang kinarya sesuci lahir batinku peksiantat mulan kae mbok olah ingkang enak mengko sak kondurku saka nglakoni sesuci siram jamas tak dare siraing peksiantat mulan bubar kuwi mengko kowe tak boyo ning negara Paranggumewang. Sa anakmu tak muktekake ngawi bawa Nyokrawati nang negaraku. Sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Aja lali lho. Manuke diolah. Inggih, ngestaken dawuh. Oh.
Biat langan ning kalang banat klar bandan munsar tinon ler kekonan suram sorotetan badan om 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 mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng atma jakungger ujo tiwo unten pengendika yang ngadawu bopo meremban opo dene pujangkoro inggi wonten timbalan bopo meremban kakang Semar nolo gareng petro opo dene Bagong wonten dawu meremban inggi wonten dawu meremban inggi wonten dawu meremban wonten pengendika yang ngadawu meremban atma jaku sakaroni moroto gage midanget yang dadi dawing wong atuamu ing ngargo peni ya begawan Padmono Murti mulai ingkang sekawit siro ndak dawi supaya mboyong kelawan peksian tatwulan lan ndak dawi supaya ngerkso kelawan peksian tatwulan mau sayek tine pun bopo ingkang dadi lantaran tu medak ing kanugrahan lumantar peksian tatwulan ingkang pranyoto kuwi buron utawa beriberan ing kemapan ono ing kayuwangan lan sumurupa pujo dewa padene pujangkara sira ndak paringi wujuding peksian tatwulan mau sayektine amung sira sakloron ingkang pantes nampa kanugrahaning dewa ya kuwi wahyu ning kanalindran ingkang mapan ana ing peksian tatwulan mula wektu dina iki sira ndak timbali swana ning arga peni ya pertapan kene mung bakal pun bapa dawuh supaya siro ing galo bali marang ing dusun dadapan peksian tatwulan ingkang endah kae mau tumuli sembelen sawise mbok sembelih tumuli olah nanut marang rasamu sarta pekarmamu pujo dewa sawise mbok olah anut marang kekarepaning rasamu tumuli siraing peksi mau siro ingkang kedugo dahar atma jaku pujo diwo kang mangkono dadi jalaran ya kuwi wahyu kanalindran bakal manjing angganing atma jaku siswa ingkang dak tresnani ya kuwi sira kulub pujo diwo ngger miyat langan ing kalanggiwan aglar pandan moncar om tinon ler kekonang surem sorot etan badang kasoran pacaring purna menggekono dasari mongso katigo ing mekaten bupo meremban iya mojo nganti kedisian dinding pawongan ingkang weruh lan ngerti lawan peksian tatwulan moro siro pun bopo tundung soko pertapan kebat balio marang dusun dadapan matur kelawan ibumu ya kuwi mban sambiga nggon kita bakal ngolah kelawan peksi mau prasta dha paduka nahi telu mekaten kula nyuwun pamit madal pasilan wangsul dhateng dusun dadapan semantun ugi kula ingkang putra pun pujangkara nyuwun pamit bapa panemban kakang Semar anak-anakku sakloro niki awat-awatana ya kakang Nayantaka inggih ngestaken dawuh panemban Semare koten prayetna smurires Ong Ong Ong
Astunomo sidang sekaring bawono langgeng. Ii. Lah kok dadi sakpunggrat majaku sakloron pujo tilanku janggoro. Kaya melang-melang rasaku ninggal jejabang ning tepining Balumbang. Apa ya bakal ana lakon ingkang nyandung nyrimpet kelawan lakune anakku sakloron, ya to Nggir. Pun bapa ora bakal negakake. Bakal tak memanuki lakumu prapteng ana ing dusun dadapan mbok menawa ana apa-apa ubayane aja nganti bali jani begawan Padmono Murti. Balugon lagune nglegas lho kita linuting kidung om om anggone wis tau omong karo kowe to Dik, aja sok gampang kegoda karo piyayi kakung arepa kuwi Nalendra ijik enom
ning nek kowe kepilut Barata, terus saiki kelangenane anakmu tok sembelih terus tok olah wujud gule kaya ngono kae tok simpen iki jane karepe apa. Bareng kowe tak takoni kersaning Sang Prabu Minangkudha, tegese kowe ngorbanke kelangenane anakmu nuruti karo senenge atimu dhewe. Kowe iki ngerti ya kaya ngono aku dikongkon tuku rokok ning Pancawati mau ora mangkat. Adohe ora jamak jebul kono warunge tutup kabeh. Ora kelingane hari besar. Hari besar iki hari apa? Ayo mpok ning kowe kono iki tutup kabeh kok ya. Iya ya, Mak. Jebul ming dilimpekke arep glembuk karo adiku wadon Mban Sambega. Piye ngonek nganti anak-anakmu do teko takon kelangenane manuk antar wulan aku kono omong apa? Nek ora wani nutuh karo mbokne nutuh rombok dene. Terus aku dikon omong piye coba? Mbak Yu, piye? Kowe ora usah bingung. Yen mengko pujo dewa lan pujangkara tekan ngomah. Wis bali saka pertapan Arga Peni. Kowe ora usah dadak bingung rasamu. Mengko yen takon manuke menyang endi, peksi antat wulan kok ora ana kanduwa yen to peksi antat wulan ucul saka kurungane ya Mbak Yu. Mengko nek anakmu do gelo do nangis piye? Mengko aku sing tanggung jawab Mbak Yu. Guncang kancing langit kelap-lap maton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Atren joswaning pujo dewa pujangkara kagiat nggih Mban Sambega anjula wekasan. Manudya yutama ngambal arum. Kelap kelap katon ler kincang ing risang mawe. Risang mawe gandrung sabaran katulukir moyak mayek Kanjeng Ibu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ibu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Mbok Randha kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Mbok Randha kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya ya pujo dewa pujangkara ndak tampa pangastinipun ibu tampan ana. Kakang Semar ndak tampa Petruk ya ndak tampa. Nggih. Piye ngger dawing. Wong atuamu Begawan Padmana Murti apa ya wis mbok tampa kang dadi dawuh pengendikan. Nembe kemawon sowan dhateng Kanjeng Bapa nembantu muli kula kadhawuhan wangsul dhateng duka ndadapan. Ingkang wigatos mastuti dawuhipun Kanjeng Bapa Penemban Padmana Murti. Dawing Penemban Padmana Murti peksian tatwulan. Dinten sak mangke kula suwun Kanjeng Ibu lire bakal mbok jaluk. Nyatanipun peksian tatwulan menika panjal maning kanugrahan. Ingkang sak mangke dipun dawuh dening Bapa Penemban Padmana Murti kinenan nyembelih sasampun menika badhe kula ulah manut dhateng pekarmanipun ingkang putra pun pujo dewa
krono menawi kulo saged anedo peksiantat wulan menika sak mangke badhe kadunungan kanugraning dewa Kanjeng Ibu. Oh. Anakku, upomo aku mbok dak wo luput pancen lupute ibumu berdasari yora mokal ing atase wanita kok mbok dok jaluki supaya njogo wujuding manuk sumurupa ya pujo dewa takono budhemu utawa mbokmu gedhe ingkang tak pasrahi supaya njogo lan peksiantan ulat peksiantat wulan dina samengko ucul saka kurungan mbuh menyang endi papan dununge nggir Kanjeng Ibu. Oh. Adikku di adikku pujangkur. Kaya ngopo dukani Kanjeng Bapa Penemban Padma Murti yen to ngawruhi panjenengane priksa yen to peksiantat wulan ucul saka kurungan adikku di kepiye aduh kakang mas kula mboten saged matur tinimbangane bapa penembanan utuh marang puja dewa lan aku nampa duka saka bapa Penemban Padma Murti ujang kora ayo digoleki nganti sak ketemune kadi gocah babu. Wis ora usah tok tangisi wong wis tok niati kok. Kowe ngorbanke puja dewa karo puja angkara ming tok nggo nuruti karo kesenengan pribadimu. Pripun to Gusti Ayu? Lah kok dadi sampeyan mboten teliti anggenipun kula wentah dateng peksiantat wulan. Kang Semar ora rasa kakean gunung tanpa guna. Momongamu puja diolan pujangkara kae turna aja nganti kesluruh dalan sing kleru Kakang Semar. Angge. Ngestake dawuh kula nyuwun pamit sing ati-ati Kakang Naya Saka. Petro kok mboten tindak. Ngono ujane arep jujur ning kok isin, mboten saisin. Kowe ta jenggoro-goro wae ujane weteng kula lara. Mergane kula niku saking omah dereng sarapan. Padha karo aku tur aku urung ping 3. Lho. Aku urung ping 3 iki piye ora? Iki mbok iki kaya kepengin diisi. Kula tak nderekke Kang Putra ning kula tak nyuwun sangu ya nggih Gusti Ayu. Ono kawan Petruk sak cukupe njupuk ana ing mburi kono. Gareng karo bapakmu ya diwungkuske sisan nggone anakku ora bali suwe. Oh nggih. Ya, Gong. Oke. Gong, ora malak, ora malak. Iki mung kari setengah cething iki dienggo wong papat. Oh, wis. Lawe. Ayo iki. Iki dengkulmu iki banyu asa-asaan kok. Kaya jangan nih. Jangan ora. Ngawur. Anget ya, Truk? Anget karang. Banyune dhuwur iki kena crengenge dadi anget. Edo golek lawuh ning lemari kono ya. Yo. Ora ketang tempe-tempe, po tahu-tahu. Tahu ro bokong mboten wis moh. Ora goro-goro kok bedhekan ora. Karo nggo nganu lho, Truk, karo nggo nyelamur. Moh, senane ora wis tahu ya tahu tempe ya tempe no. Wis aku entuk tempe. Iki garang iki gak iki wae apa, Truk? Ceker wis dikrokoti ngono kok. Ora apa-apa, garang iki seneng balungan kok. Ya sak karepmu tak. Ya iki. Semar dirawi lombok wae ya, Truk. Heeh. Truk. Kok ditutupi rapet ki apa iki? Ha dibuka ora apa-apa. Engko seneni. Ora. Udus. Truk.
Iwak pitik. Iwak pitik kok semene cilik e. Gemak apa ya? Sajake. Pengana mana gemak? Colong wae apa terus? Ya plastik ki apa. Waduh, plastiknya bolong ya terus. Waduh, bone lemah to kowe iki ngawur kok matamu iki gedene ora weruh. Matamu. Ah, malah unek-unek ke. Iki plastik bolong, plastik wedak kaos kaki kok dienggo. Ambune enak ora. Aku ora doyan tak pangane. Aku iki senengane nekat kok. Yo, mangkat yo. Yo. Yo aja nganti kunangan lho, Gong. Tetes-tetes duduwe. Wis men apa tak sanu tak dilatane. Yo. Matur Mbok Rondo Sambiko njaluk pamit wis diparingi maem. Heeh, iya matur. Yo, yo ayo. Nganggo iringan ora sah. Ming batur kok nganggo iringan. Sampun paripurna kula nyuwun pamit. Pamit. Pamit Gusti. Iya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pun nggih tak nderekke Kang Putra kok ndak malah saya adoh. Iya sing ati-ati banget. Aturaken bekti kula kunjuk sinuwun ya tak tampa katingal sumunar cahyanipun sasampunipun siram jamas Dewasraya pancen bener mengkono kepareng paduka aku dawuh karo kowe tak kon ngolah wujuding peksi antat wulan Sambiga mara coba aturna ning arepku bakal tak dahar peksi antat wulan kaya ing nalika wis tau tate tak ngendikake lan sira Yayi Mban Sambiga nyuwun pamit badhe kula pendhet pecekan tat wulan sinuwun ya sing ati-ati. Jupuk olaning peksyantat pulan kok malah ngelumpruk kowe nggondeli kampu yang pun kakang ini ngopo Sambiga tiwasan sinuwun olan peksi ingkang sampun kulo papanaken kulo singitaken montering sak lebeting papan ical sinuwun dulu ilang piye ical mboten wonten ingkang papan anggen kulo olah-olah kula wau kula sampun kula wadahi kanthi sae badhe kula aturaken dhateng jengandika nyatanipun ilang sinuwun. Oh lah dalah piye kok ilang ki piye? Kunjang kancing langit kelap-lapaton lir kinsanging risang mawe gandrung ing kapet jauhno kulon derek kulo sampun buti doyo seksinipun mbak yu kulo kekalih ya aku percaya neng mesti neng sing nyolong peksi antat wulan dek kaya emau aku nyawang kelurah bagong ki katoke kebus mongko ora klebus banyu kok kaya kuning-kuning kaya bumbu gule. Mengko gek dicolong ki Lurah Bagong sing katoke dienggo gembol bentoyong kae mau ketok banget lah dalah candak malinge Pak. Bagong kuwi sapa? Agung menika pono kawanipun anak kula pujo diwulan pujangkara mesti wae kurang primpen nggonmu nyingetake peksi antat wulan Sambiga kowe ora bakal tak tinggal kaya janjiku kowe bakal ndak mengku garwa ning luwe dhisik kudu ngoyak anakmu pujo diwulan pujangkara aja nganti adoh playune
manjing kalpi kaya tak kandi ngoyak anakku pujo dolan pujangko sambeko. Koten Prayetno Sumariris Titiyoni Kondayani Trisanya Purnama Sasi. Sing sabar, mboten sah nangis. Ujaring para sepuh sami ngendikaken nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal cepak. Mbok menawa niki dadi pacobaning dewa sampe rajengipun kedunungan wahyu kanalindan lumantar peksi antat wulan. Kakang Semar nggonku bakal ngupaya menyang endi? Ya ngabure wae ya ora weruh kok sampean niku. Kula dhewe ya bingung, Den. Mangkene ndara kendel. Kang ibu sajake goroh. Goroh piye Petruk kuwi aja ngawuh gawar ngawur. Kuwi aja ndakwo ibuku ngendika goroh. Nggih. Mergi sareng kula mlebet wonten ing pawon. Bagong nemokke olahan manuk sing dipun dibumbu gule. Niki napa? Ning pon kula cuwil cekere. Bagong wong edan. Lah mung cagare kok ora apa. Kaya sedep kula serotok ngono kato daginge. Kempuken leng ora. Iya. Apa pancen bener Petro? Adi presani nek mbono bener barang. Moro coba tak presanane apa bener peksi antat wulan Petro. Nggih, dibuka niku tutupe. Angel ra jamak-jamak. Toklim ya, Gong. Heeh. Tutup kok dadak toklim ki apa? Altedol. Di rada nyengko, Den. Iya, Petro tak persanani apa manuk peksian tadi. Yayi Pujadewa wonten dawuh Kakang Mas. Bener, Kanjeng Ibu teko kaya mengkono. Mentala Dura lawan aku, lawan sira Yayi. Iki wujuding peksi antat wulan. Lah pancen malah wis kepasang Yogyakarta Jawa nginu. Inu Kebumen. Hura. Semar nendang mlengse wae mempeng. Didahar mawon, Ndara. Mengke ndak malah selak wonten sing ngarepake peksi antat wulan. Kakang Semar. Sirahing manuk bakal ndak dahar. Jeroane tak pasrahke marang Yayi Pujadewa. Kepareng kula nampi nanging mboten sak menika anggen kula nedha wujuding jeroan peksi ndak semanggake lawan sira Yayi Pujadewa. Pujangkara wonten dawuh bareng pun kakang mangan sirahing manuk antat wulan krasa salit mbok kresake lho kowe krungu apa krasa sakit salit li liya tenjang sisan ora tak kira kiye gigi dengkulmu ora aku ngelak Petruk Gong golek banyu yo. Kakang Semar aku ngelak. Nggih. Bagong iki kaline bening. Heeh, Pak. Tak ciduke kene.
Golek godhong lumbu. Hah, godhong lumbu. Sing ora iso mbrebes banyune. Heeh. Ya, kono goleke dhuwur kono. Ya, ya. Tak antari kene ndak kalinge dinggoni wong. Ya, ya, ya. Kali kok dinggoni wong iki piye, Mas? Nyong. Sewa. Nang kono sik. Wadut. Loh, bandemi ta. Wong tuwa ora ngajar ora. Arep dinggo ngunjuk kok banyu sendang masa ndara banyu kali. Kakang Mas kula ing badhe ngupaya toya. Supados kinarya jambi salit Kakang Mas puja dewa. Ya yu sing ati-ati. Yata laruta saking kutha Sang Kurukula. Ya namutusa Sang Sri kocap kacarita. Kendel Sang Puja Dewa riwus nyondahar sirahing beksi antat wulan. Kocap lampahing gajah Antisura. Nyumurupi Sang Puja Dewa tanggap bilih menika ing kedunungan wahyu ning kanalendran cinandhak mawi trale denunggahake wonten ing gigir binekta mlajar Sang Puja Dewa wau. Bonging narmata teka tansah tumbing. Duto sinapi gandingan ulun arbuko iwaraning kondo kinupit langening bidaya lugur merita dia topo palupi marsudi teteping darmaing merek kautaman berakan dikondoli narik nuruting boso dengan kuno ngomusu roso yang ninaraso yokaraus ulat jari rohang roso mandi berhing diri rasa rumangsong rumangsani lir jalmo milo koco jarweh muslin akum caing carito lo bejegus gemlar jurnin bakliran yukis jatin hamil sani baklaran ringgit purwo Surya condrom yang kartiko pinur boku terating kawoso sahari ratri hangi dari bawono purwo tekeng duksino gilir mandi teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad didom tandaning dumati handayeng ratining karuban rupito Ini
mangsuk mana mangadili nuwe ana sasmintan ingsun iki kok kaya ning tempolong ta rasane aku ning omah teng klonthong Bapak piye tole sampeyan kok lenggah ngandhap aku merajake karo sing kagungan dalem gandeng kowe iki sing ndek omah nek ora mbok dawuhi lungguh dhuwur aku ya urung wani lungguh dhuwur aku ki anakmu lho Pak aja duwe pikiran sing kaya ngono lungguh nang dhuwur Pak ayo Bapak lungguh nang dhuwur gareng lungguh nang lemah ora kaya ngono iki togong sia-sia lenggang ngikil Pak lenggang ngikil kali kula tak benake mik iya matur nuwun nek wis mbok keparengake dole sampun Bapak sampun heh wilujeng rawuhipun Pak pangestune anu pamujine anakku lanang slamet tekaku Mas Gareng wilujeng saya tak rada mundur ketutupan bokonge Semar slamet tekaku le cah bagus pangestune wong tuwa tampan ana kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan Mas Petruk wilujeng slamet Gong pangestuku tampan ana ya le nggih sangat anggen kawulih dadosaken jimat paripe dayana ning kasantosan amawa ana kasantosane lair batos kula iya iya sampun ngantos kerja teng penggalih margi dinten iki kula nembe semangat Pak syukur, syukur wong urip ki pancen kudu duwe rasa gumregah ning uripe dhewe. Nggih. Lah saiki malah aku tak takon karo kowe. Kowe kok ngundangi wong tuwa? Monggo bareng tak cocokke karo Gareng, Gareng yo mbok undangi, Petruk yo mbok undangi. Iki jane arep ana apa, Tole? Sepisan ngerembak perkawis karang kadumpel anggenipun badhe keterjang jalan tol Pak nggih to iya ala kuwi wigati kuwi penting mergo niki omah kula entek-entekan iki sak pekarangan sak omah kena kabeh terus miturut kowe piye le lho aku sebagai warga negara sing apik reng pancen kuwi dienggo kebutuhan negara tak ikhlaske ora masalah ora masalah waton ijole cucuk aya ngono lho dadi ya ora ngrugekke masyarakat negarane ya iso mbangun negara kanthi apik masyarakate ora dirugekke negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum ngerti to heeh mula aku ora apa-apa ora kaya Gareng mung kena sithik wae cangkeme cerewet ayo karepku iki padha karo nggonamu kabeh iki bakale padha rasa kuwatir kabeh iki bakale padha mula kudu sing ikhlas lahir batin ngene Bapak keneng ora Pak nggonaku ora wis ora apa-apa sing ora keneng ya wis ora apa-apa sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine iya lah sing nomor loro sing nomor loro iki aku arep ngejak Bapak piye? Piknik apa piye? Piknik dengkulmu mlacet. Karo wong tuwa ora iso nekke dengkulmu mlacet. Piknik kok dipeng-pengke. Wong ki nek piknik ki nek wis cukup samu barange. Ora sok di apa? Diselak-selakke piknik. Nek omah wis cukup, kabeh-kabeh wis cukup. Kuwi lagi piknik, piknik kok piknik kok piknik piknik kok dipenting kayak piye ya wis saiki areng rembug apa Gong aku jane nek jalu ilakon ini asline susah lho Tru lakon kok Bagong bangun desa iki amargane kowe sing gawe kok ya tok gawe terus mlebu streaming ayo wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa menol ana lakon Bagong bangun desa
Ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ha iya. Nek ora terus ayo ning ora terus uang masuk ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ora ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik iki. Terus sirmu karepmu. Aku mau tadi disebutke aku pengen bangun desa, Pak. Hei, ah, ngandelo ora rak malah bengok ta. Ah, kuwi apik to le. Kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tok bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan-papan kanggo pertemuaning para warga? Apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras? Apa papan liyane? Kabeh, Pak. Kabeh. Tegese kuwi arep bangun papan-papan sing apik tumraping desa kene. Ora. Aku arep kaya bapak. Kaya aku piye? Aku arep mbak nek ngono de dusunku desaku kuwi wis apik, Pak. Wis rukun, wis tentrem. Wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal. Sing enom karo sing ngajani karo sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah pek kuwi. Tegese antaraning wong tuwa karo enom-enoman iki saiki wis manunggal. Mergo kadang kala sok ana cungkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha ta? Kowe arep apa pintro njero langit kalah pengalaman karo sing tuwa. Ha iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom. Ning cah enom ngregani ana pengalamane wong tuwa. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Ning nek mlaku dhewe-dhewe, pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane. Kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku ki wis manunggal. Saploke aku dadi dukuh lho, Pak. Arep aku dukuh petok. Ning nek tumrap kanggo kebutuhan ning masyarakat aku ki nomor siji, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Ngono, mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandang kapitunan. Eh yo apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royong. Apa? Gotong royong. Gotong royong kok gotong royong. Gotong royong aku mesti ketok. Ngepiake para warga ora mung ngepiake tok. Ning aku mesti ketok. Ayo kuwi apik lek. Wis. Genduren rong duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana gender, aku mangkat sike. Aca sregep kok. Iya. Ha iya apik-apik. Dukoe. Ha iya. Mangsane. Nomor 1 ne. Aku wong nomor 1 jeneng pedukuane. Iya ya. Kuwi apik kuwi. Terus nek ana di dusun kuwi mbutuhke pembiayaan apa ta apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh, ya apik kuwi. Tak unggahke nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 juta. Waduh. Lumayan iki nggo konsumsi. Ha iya. Tukoke ndok separo-separo badhe. Ha iya. Ah iki kahanan kaya ngene iki arta luwe apike, Pak. Arta luwe becike. Maksude arta luwehke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya Garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kuwi mesti njaluk sumbangan. Wis ketok anggere raine mlumpuk ngono ae wis. Siap-siap terus. Ayo. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik, sing elek. Reng, Truk. Bapak, sampeyan tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mbok anggap Bagong ki wong tipis ah. Aku nek mung bangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ah tak tentrem dusunku. Mene Gareng kuwi dusune sanggon-gon canom-nom doting glimpang nyanding botol. Ora tau do dielekke.
ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak morale bocah nom. Monggo canom kuwi asine nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuake negara. Sing sepo-sep apa iki? Lindu apa ya? Oh sinoman do ngedum. Ameh mlaku kok do dindlok-dloke. Ngeget-geti wong nyambut. Sapa-sapa dilalakke ora. Ngono, cagak tuwaing negara. Mula kepinteraning canom kuwi dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Nek nek wis do dirusak kanggo cara kaya mengono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplungke awake dhewe ning jurangking kasangsaran. Luwe-luwe nek kecanduan apa truk kae truk. Ha apa? Sing tok kakek aku lho cili-cili malah mendem. Aku ora tau ngekeki apa-apa ya. Iku senengane ngarani wong sapinake dhewe. Aku tak ombe iso nglire lho. Ah ora bae aku ora tau ngekeki yo. Apa Pak narkoba. Ah narkoba wae elek tenan kuwi. Pil kuwi sing marai bunuh diri. Sekali mencoba kamu akan binasa. Ngono tembunge. Nyoba-nyoba nek wis ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho Pak ngono kuwi. Eh iso. Heeh bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni mari kae mesti sing nganggo wis terpercaya ora. Monggo negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono. Ning aku sok ora matuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo basmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do nggunakke. Ning oknum-oknum sing isih seneng disogok. Kok ora do dicekeli, kok ora do disingkirke. Betul. Aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat. Lho. Bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sopo? Ha iki? Seno Tudrak. Lho. Seno Tudrak. Kae ora Seno, kowe iki jenenge kudu Seno, jenenge diganti Bambang. Ketoke ora niat nanggap aku ketok ya terus. Iya. Sing dipikir-pikir ketoke liyane aku ning kebajut ngundang aku ning ora apa-apa ditandangi lah. Ya iya. Ya ora apa-apa. Ngono. Ngono lho. Ha ta? Nyekel ya ora mung oknume sing tumindak elek, sing tumindak narkoba ora mung padha sing padha nganggo. Ora kok perkara aku melindungi lho, Ning. Ana Pak, oknum aku ngandake oknum ora kabeh. Ana aparat negara sing isih gelem nampa sogokan. Nyekel bandar karo bandar disogok culke meneh. Ana oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan. Ora ngetok palu dihukum sing akeh sogok hukumane mung 2 sasi 3 sasi. Bandare gleleng meneh. Kok ngono kok arep rampung iki cara esuk kan malah rampung. Iya. Mulane nggon aku iki, Pak. Arep aku duka ning apa jenenge iki? Apa truk? Aung. Kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong. Statement apa? Ora sanggo basa angel. Struktur. Nah. Struktur. Nah, struktur. Struktur organisasi pedukuhan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat. Apik, kuwi apik, Gong. Ngerti aku. Anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP, dijaluki duit ak tempiling wong. Nek ora gelem maruk karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Oh, dirungokke apik-apik kok gleceh. Pak. Sing kan dirembug ya, Pak? Dicupet semene le padha ngudara sa ati. Heeh. Apa nggonamu iki sumure asat apa, Gong? Hah? Apa nggonamu sumpe bapak teko gareng teko aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene truk tembunge nek ketemu sedulurke warek sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ya modar tenan kok ya. Istilah kaya ngono kok dienggo. Pahit. Dadi meng ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku. Bojoku ki mah lunga e, Pak. Nang ndi? Mbah. Bar tak unekke minggat kono. Ngono lunga to. Ha wong kon minggat kok ora lunga ki piye? Ngono. Ha, saiki
ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Iya. Aku dhek manung jumah kae prihatin, Pak. Eh. Prihatin? Heeh. Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam jumah kliwon. Heeh. Aku sedina Kamis sawan ki ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Ayo. Ora mangan apa-apa kok kejaba panganan ki. Maksudnya sing mangan-mangan ringan lho, Dek. Ayo. Sedina dek aku terus sore arep maghrib ae adus kramas aku. Heeh. Terus maghriban. Weh. Bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Ayo. Waduh. Saiki nek mangan bengi bareng apa? Bareng ning dhewe-dhewe aku nek karo dhewe ning mburi. Oh, lek jukuk bareng. Oh iya ta. Mergane bojoku kuwi nek mamah maem kuwi suwe tro. Oh, ha untune pasangan. Bojoke nek omong ra untune goyang ta. Anggere omong kok koyo coplok-coplok. Mula nek mamah sego suwene ra jamak-jamak. Mamah ngiwo rung lembut, mamah nengen rung lembut, mamah ngiwo rung lembut. Ndentane dombene. Aku jijik. Oh. Terus aku terus lunga golek sendang. Weh. Adus nang sendang. Jam 12 bengi, plung, adem banget. Aku terus ndegem nang pojokan tok sing nang isor wit ringin. Dul desa arang adem bae lho, Pak. Iya, iya. Sing endi? Sing sendang sing isor wit. Heeh, kae lho, Pak. Kae saluran pembuangan air limbah. Wah, mula kok kecinge ra jamak-jamak. Udu sendal ta, Pak? Udu. Wis kebacut ora apa-apa. Nang kono aku meneng wae karo wiridan aku. Mbeh. Jroning aku ngageke asmaning Gusti dumadakan tanpa nyono-nyonoi. Terus tiba-tiba ki wengi kuwi dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, ora ana swara lawang, walang. Ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane making ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba ana swara, "Bagong, aja kaget. Ulun sing teko." Mbah, muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun apa? Maksude piye? Ha kuwi muni ulun sing teko. Gue gak tepungamu. Sapa ya? Ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun kuwi biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapto, Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki. Marang jeneng kita. Mula rungokno rekaman swara ini, iki ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawuhe dewa piye? Yen kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok sarati, kudu mbok pendemi, ya kuwi siji pelem pertangga jiwa, loro jambu diponirmala. Mir, Pak, Pak. Sampeyan ngerti? Pelem pertangga jiwa jambu diponirmala niku napa, Pak? Heh, dewane muni ngono kok. Esok utuh-utuh bojoku rung tangi aku wis mangkat ning pasar golek pelem pertangga jiwa ra ana. Anane ming pelem sengir, pelem gadung. Mana lagi? Aku ya terus ini pelem mana lagi? Lah mana aku yang terus apa kae pelem gad werna-werna, Pak. Ning ora ana sing jeneng pelem pertangga jiwa. Pindah aku. Pindah toko buah. Weh. Pindah toko buah tak takone ora ana bener jambu diponirmala ya ora ana. Anane mung jambu dersana, jambu air, jambu kluthuk, jambu monyet. Lho, jambu monyet wis ngerti lho, Pak. Urung rupane kaya gareng kuwi. Mbok, aku ki ora tok tibake elek terus to, Gok. Apa ana jambu monyet kok matane kira kaya ngene. Kowe ya aneh-aneh tenan arep mangan ya wedi. Asli tenan. Ora ana jambu diponirmala. Nah, aku arep nyuwun pirsa karo bapak. Nek bapak ki pancen preso. Bapak ki pancen paham. Jare bapak ki biyen dewa, mbok nyata mbok ora, ha ta? Iya, biyen
biyen sak durunge aku dadi Semar ki aku dewa. Aku kenapa ora urip ning kayangan, kok malah dadi kere? Aku kuwi pancen wong sing seneng marang katentreman. Mula aku trimo mudhun ana ing jagat. Biyen aku dewa, aja mbok anggap elek. Aku biyen ki kakangne Bathara Guru. Walah, Bathara dosen. Udu. Bathara ketua kejurusan. Ora. Rektor-rektor. Udu. Dokter. Udu. Aku Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki kakangne Bathara Guru. Ha kenapa mbiyen kok sak trorak urip ning kayangane ngopo? Kok malah nang kene? Nang jagat. Angger esuk ming nang prapatan ngemis. Kayangan kuwi dudu papanku mergo aku kudu urip ana ing jagat. Wis ora tak critake engko ndak malah tekan dindi. Sing wigati kowe takon karo aku to, pelem bertangga jiwa. Jambu Dipanirmala kuwi papane ora nang donya. Terus kuwi panganane para dewa. Dewa kuwi ora mangan wohe dami, ora mangan pari, ora mangan ketan lan sak piturute. Ning daharane pelem pertangga jiwa karo jambu Dipanirmala. Lah, nek kowe arep nyarati desamu iki kowe ya wis iso njaluk pelem pertangga jiwa karo jambu Dipanirmala. Waduh. Papane nang kayangan. Kayangan Suralaya. Wel. Ketemu Cak Marlis. Lho. Ketemu Cak Marlis ngapa? Lho jare kayangan Surabaya. Wo. Budhek ora. Suralaya. Suralaya iki ngendi, Pak? Karo Cebongan? Wah. Suralaya karo Cebongan. Suralaya iki dhuwur kono. Wedian. Suralaya iki papaning para dewa. Yen kowe weruh pewangunan sing gumandul tanpa cendelan kuwi kayangan. Aku duwe lho Pak gumandul tanpa cendelan iki. Wis kelet-ket biyen. Apa kuwi sing diwastani kayangan? Gundulmu atos. Sore-sore kok ora gebernah ora. Ha dudu piye? Ha iso ora? Mandul tanpa cendelan. Asli iki ora dipeniteni. Ora dilem. Ken biyen yo nang kono kuwi. Aku nek ngrasake Bagong iki, Bagong iki jane edan ora yo. Ayo mbuh, karo bapak rung tau dipresake kok yo. Omongane iki waton ting clebung ora. Kayangan iki gumandul tanpa cendelan. Oh iya, paham aku. Neng dhuwur ta kuwi? Heeh. Aku neng isor. Ayo. Kuwi papane Bathara Guru. Papane Bathara Indra. Papane Bathara Indra, papane Bathara Dana, papane Bathara Kasina, Dana, Kasina, Indra. Kayangan Warkop. Kayangan Warkop ngeprok raimu iki kok ya. Kandhan-kandhanane ngeyel ora. Kuwi kayangan Suralaya. Lah nek kowe arep njaluk pelempertangga jiwa Jambu Dipanirmala, kowe munggah ning kayangan Bagong. Andra ingkang Puspita. Kasilereng asamirana. Amre. Om Sekar Maya Ku Ngas Kan Danyorun Mutar lali ya. Ayo kowe. Apa itu cakamane? Maweh. Maweh raras. Renane ndriya. Oh.
kula kok karo ngentut lho. Saedan kan. Nek guyu-guyu mar. Rasah diampet. Aku lucu to, Pak? Wis, Bu. Kene main tak dolani ngene gawe senenge wong tuwa iki ngibadah. Bakal entuk pahala. Ha iya. Engko iki ora tau suluke kok suluk. Mbok ya suluk sing apik. Sulukku ya ngene iki. Iya. Ngopo kowe kok dur nglumpruk ning ngarepe Semar? Sing ngerti kayangan menika bapak. Sing papal dak. Bojoku tak kon nyemprot. Ben ikine do ilang kok ya ora disemprot to jan wis. Nganti walang mlebu cangkem barang. Sing ngertos kayangan, sing ngerti dalan anjok enten kayangan menika namung bapak Semar. Bapak. Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng, Pak. Kula nyuwun bapak menika minggah wonten ing kayangan ketemu kalih Om Guru. Om Guru. Guru jare adine bapak. Berarti aku nek nyeluk ora Om. Ngendika kalih Om Bathara Guru, nek Bagong butuh pelem bertangga jiwa jambu diponirmala. Nek bapak kersa kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek bapak mboten kersa niku jam tangane balik ke kula. Wih, kok menehi jam tangan ro bapakne kok kon balekke. Alexander Christine Hakim. Merek jam kok disebut Alexander Christine Hakim nganti raimu kok piye? Rang kowe ngapa dingluk-dingluk ngantuk apa? Ora. Arang yo. Lelingguh ora bener kok. Nggih, Pak, nggih. Disuwunke, Pak, supaya dusun kula tambah rejo, dusun kula tambah apik, dusun kula tambah becik. Nek bapak kersa nyuwunke kalih Bathara Guru, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Anengo, ananging. Ananging nek bapak mboten kersa loh, gong, arep ngopo kowe? Kula aturi jaga ajang sing jembar. Sega sing kathah. Rawe-rawe atas, malang-malang putung. Mesti kula entekke. Oh iya, tata basa kowe ora pernah kok. Jagang sing jero, beteng sing kandel. Ngono iki nek nantang karo negara, nek nantang karo wong ya ora nganggo jagang sing jero, beteng sing kandel. Aura sudi aku karo kowe, Pak. Sebagai bapakku. Aku mau mergo sampean ora nulungi karo anak. Nek sampean gelem nulungi anak nembungke pelem apa mau to? Modar ora. Syarat ora adong kok. Pelem 40-an pertangga jiwa, 40. Pertangga jiwa lan jambu dipaku semono. Diponirmala. Diponirmala kula ora trima. Aladene dadi anake Semar menggayo panganan luar negeri kayangan. Kayangane kok ora kelakon. Aku nesu tenan, Pak. Wis saiki kali bapak mikir. Luwung diwaneni anak apa njalukke pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Gong, sabar, Gong. Ora sak pinake dhewe kaya ngono. Bapak iki wis sepuh. Ora terus kowe terus matur karo bapak nek bapak ora iso nggayoke pelem pertangga jiwa malah tok jak gelut. Kowe iki wong tuwa apa bocah? Ora usah cerewet, Reng. Kowe nang kene iki angka ikut. Kowe timun mungkok jaga imbo. Ana kowe ya ora apa-apa, ora ana kowe ora masalah. Lho, aku ning drene iki rak tok undang to. Aku ngerti. Sing-sing wigati tak jak rembukan iki Bapak Semar. Kowe iki ping takon menyetujui wae. Sirku arek kon dadi seksi, ning mripatmu kira neksane ya mesti ora pas. Kudune kowe iki manteng ngematke kene kok malah ngematke pojokan terus. Mbok mau ngerti ora sah rene terus malah keloro-loro atiku. Oh, alah arep nemoni lelakon apa ta iki.
Petra ya takon dadi seksi, men bapak men ngendika. Ayo men. Oh, wis kurang ajar wi. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ayo gak omong. Bagong, tak gayuhke. Oh, tak peluk kowe. Asli, tak cium. Nek ora malah kolu sirahmu, Mas. Saking ambaning cangkemku. Aku ini ngambol, drum langsung tanpa nganggo petungan ya rumahsane anggepe. Eh, kusik to. Nganggo petungan. Aja ngawu gawar ngawur. Mergo iki ngembet marang kahanan kayangan. Bagong. Sidem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa. Nalindra mek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurdha kura rek kagiri-kiri. Pranangana magawya gelari rawang-wang. Jroning kendel parandene nalika semanten ora seman Badrana ya amangsah semedi maladining nalika semanten tanara ingkang pinindeng kejawi amung rawipun Sang Hyang Bathara Guru sigra matek aji pameling senggih Sang Hyang Ismaya ya Sang Nayantaka cumlorot saking Dirgantara praptaning Sang Hyang Pikulun Manik Maya ya Sang Hyang Bathara Guru kaget kang samya mulat